rembulan ndelik ana gundukaning mega kang musirna putihe katingal peteng dedet lelimengan madyaning wana gong parandene ana titah kang manjing ana telenging wana mahas ing asamun semedi maladi hening nenggih punika tawarnane Nalendra ing Magoda Sang Nata Prabu Briyudrata anawung Sungkawa jroning penggalih sungkawaning penggalih labet wis sawetawis dangu Denira Hanggarwa Dyah Ayu Retnadi lan Dewi Retnadati parandene Sang Prabu Briyudrata dereng kepareng pinaringan momongan pramila ing cipta meminta mringsih ing Bathara supados pinaringan turasing turun kinarya hanglajengaken sejarah kedadak sakala ing mangke ana cahya manter sak sada lanang tumurun wonten ing madyaning wana tatana sanes nenggih dewa ing sidik pangudal-udal Sang Hyang Bathara Narada ya Sang Kaneka Putra tumedhaking Sang Kaneka Putra merepeki satriya tanah Jawa ingkang arsa sung pepadang Mulyaning bangsa karpet jiwa raka sameka amat kejuta sura ing palas dayaku jatine satria kanggo tangga Pragenjong
Genjong Pak Pong Buk bolong kali codhe ngetani line aja kaget yo ngger ulun kang tumurun mring Madyapada merepeki ungyaning Bryudrata kang nedeng tapa brata pukulun andadosaken kejot raosing manah keparenga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten sahandhap pepada paduka pukulun ya wis ulun tampa agawe bombong tias ulun mesti kemawon paduka pukulun boten kekilapan anggen paduka merepeki jasad kula ulun wis mangerteni apa sing dadi gembolaning rasamu Bryudrata anggonmu nandang susah awet wis sawetara anggonmu bebrayan kelawan garwamu sakloron ya kuwi Retnodati lan Retnodi ewadene engga sakprene durung pinaringan momongan kuwi sing ndadekake jeneng kita Bryudrata manjing sadroning wana hanglakoni tarak brata nuwun inggih pukulun Bryudrata wonten dawuh saka wantering tapa bratamu yang pramesti guru nuding marang panjenengan ulun supaya merepeki marang jeneng kita kula Bryudrata mangerti ya jeneng kita pinaringan wujuding dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa kuku sing dupa kumelun gening kentiasa ngapeke kawenku sagung jajan nanging sangetang iki pisang resi Kaneka putra kang hanjot saking wiyahati pelem pertangga jiwa pancen kapara nyata lajeng gandeng cenengipun punapa pukulun pelem pertangga jiwa kala wau kalian kula ingkang dereng gadah momongan Bryudrata pelem pertangga jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki gawanen kondur ana negaramu negara Magadha sakwise mangkono garwa kita kekarone kinendahar wujuding pelem pertangga jiwa iki mau kanthi cara mangkene muga-muga kang dadi sediamu bakal kasembadan garwamu bakal mbobot garwamu bakal nggarbini Bryudrata waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka pukulun narada sampun ngudaneni menapa ingkang dados panyuwun kula pun Bryudrata pukulun ya aja slendro sing dadi rasamu mara gage tampanana wujuding pelem pertangga jiwa iki aja suwe-suwe anggonmu malah dening baliya ana negaramu Magadha ngestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit duh pukulun
iku saknyatane Kunjang seret winangun Wonten ana luri Rineta muni Winanggo kirangan Wirasa prasasat kadidene ngentosi sileming palwa gabus kumambang ing watu item hangranto dateng rawuh paduka sinuwun Bryudrata sakmangke sampun ketingal kondur wonten negari Magoda tobat kula keng rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi konjo sinuwun iya garwanipun kakang wong ayu sekarone wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestuning ingsun tampanana kula pundi dados jimat paripe kula pundi andayanana kasantosan kados pundi sinuwun anggen paduka nilar praja menapa sampun antuk damel mahasing ngasepi meminta mring kamurahaning Jawata wis yayi wis antuk pamujimupun kakang wis kasembadan nalikanipun kakang nindakake tapa brata mapan madyaning alas kedadak ana rawuhe yayi Kaneka Putra Resi Kaneka Putra ta Bathara Narada Hyang Narada maringake wujuding dedaharaning para Jawata wujute pelemper tangga jiwa saka dawing Hyang Narada pelemper tangga jiwa iki kinendahar garwaku sekarone ya kuwi Retnadi kang sarta Retnadati ya kanthi pelemper tangga jiwa iki bisa dadi lantaran Prabu Bryudrata antuk nugrahaning Bathara wujuding momongan yayi sabantuk pahyuning Allah Gyada milah mangolah ilmu bangkit mikat oreh mangukut wong kukutaning jiwa anggo yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas rorone ngatunggil menawi mekaten sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau sinuwun tobat ampun kados mekaten lho Kakang Mbok kula inggih kepengin gadhahi turun saking sinuwun Bryudrata yayi Siadi kuwi tinemu enom supaya Siadi aja nganti ndisiki marang garwa sepuh kang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik ya Di ampun ngaten Kakang Mbok ampun mekaten menawi mekaten menika naminipun menang-menangan punika tegesipun mboten adil nadyan paduka menika garwa sepuh adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah mbebayani kula mawon sinuwun ora aku wae kula kemawon aku wae kowe sing nom ngalah wis aja padha rebutan ya Yayi sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha tak tresnani mula pelemper tangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu sakloron yen wis kok paro
pelem mau enggal daharen yen sliramu sekarone padha-padha ngarbinine tak kira iki mengko bakale luwih prayoga nini menawi mekaten do sinuwun kadereng raos kula tan bangkit pinambeng daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelem pertangga jiwa tobat kula aturi maringaken wujudipun pelem pertangga jiwa kala wau do sinuwun nyoh mara gage tampanana wujuding pelem pertangga jiwa iki ya Yayi dosa dyaning sun Gusti welas tasih kaswase margiyuh lara asmara rang-rang uga mangarang tiah paringa usada Ancanging kang jinarita pelem pertangga jiwa kang amung sajuga binelah dados kalih peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro wis kaya ning film-film kae nalika semono pagedhonganing lampah putri kekalih wis nggarbini lumampahing wekdal sakedheping netra kedhep sapisan sak candra kaping kalih 2 candra 3 candra 4 wulan 5 wulan 6 wulan 7 wulan wis kancik wahyaning mangsa kala cabang bayi medal saking guwa garba ucap ana kaelokaning jagat bayi kang den lairake dening garwa kekalih mung wujud separo-separo waduh mati aku oh sinuwun ngaturaken sewu kalepatanipun kang rayi tadah wadana tobat sinuwun teko kedah kados mekaten lelampahanipun
kenging menapa lairipun jabang bayi mboten jamakipun manungsa limrah wujudipun namung separo-separo mengkaten sinuwun. Oh dewa kula nyuwun pengayoman teka kados mekaten lelampahanipun ingkang kedah kula sandhang. Lakon iki mesti bakal jejereng wirang marang asmane Prabu Bryudrata. Ing atase aku iki Nalendra Gong Binethara ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujude separo-separo. Yayi, yen to nganti laire putraku iki konangan dening kawula akeh, konangan dening para sentana negara Magadha, ora wuru ngomong bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawase ngurip. Tobat. Lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti kahanane putraku mundhak bebanger asmane Prabu Bryudrata. Kene anakmu tak buange ana jerone alas. Menapa paduka badhe kami tegan dhateng putra paduka piyambak sinuwun? Ikhlasna ya Yayi, ikhlasna. Anakku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendrane pun kakang. Tobat. Langing punika putra paduka sinuwun ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Mara gage weneh mlaku tak buange ana ngalas. Ora sudi Bryudrata duwe anak kang kaya mangkene. Tak buange ana ing tengahing ngalas supaya tetep arum-arum sing dadi asmane Ratu Magadha Prabu Bryudrata. Sabar Yodi, sabar. Oh dewa, Prabanya Surya sumirat ing samudra miyang wana dri jurang jero nurasilup. Oh anakku, senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah, nanging sejatine atiku banget ora negake kowe mapan ana ing tengahing alas. Nanging iki mujudake siji cara supaya ora kawanguran dening kawula ing negara Magadha. Yen pancen iki mengko kowe dikodratke uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu. Mundhak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa. Oh.
Welah dalah. Biyu. Aku Nyai Jara. Kang jaga alas iki. Wiwit mau aku mambu wujute getih. Tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan. Lah kok dadi iki ana wujuding bayi iki dibuang ana tengah alas. Kamangka bayi iki wujute mung separo-separo. Biyu manungsa kok tega banget kowe buang marang anakmu. Ora sumbut karo gawemu. Biyen nek gawe senenge ra jamak-jamak. Bareng bayi wis lair, bayi ora salah, bayi ora luput. Kok buang sanggon-nggon. Iya ta iya? Bayi iki bakale tak reksa. Gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo. Kowe tak paringi tetenger. Joko slewah ya jabang bayi. Buta Pandhawa tata gadewe saya. Ngendriyaksa sara maruta. Pawana bana margana. Bong Samirana lan marayang panca bayu wisikan pagulingan lima Joko slewah sing dadi tetengermu. Aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe nang. Kowe uga tak paringi tambahan jeneng ya kuwi Jara Sanda. Amarga ngempeke yom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah nanging aku ngerti karepmu. Lambemu wiwit mau klomat klamet merga kowe wit lair ora nyecep susune ibumu. Yo, aku iki arep nyusoni kok ya wis ora metu. Aduh. Pentilku mambu mbako ae. Aku kepengin supaya kowe bisa dadi manungsa sing lumrah. Kowe nanging kowe bakale tak dusi nganggo banyu gege supaya age-age enggal gedhe. Sinartan aku nyuwun marang sesembahanku Bathara Kala. Ya Sang Hyang Lodra supaya wujudmu bisa kaya manungsa lumrah ya nang. Banyu gege nuwuhaken ing bebayu kasiram ing jabang bayi ambrih lan kalangku sekti lahir uga
batin kancare sang jorom sando lalu diwasaning wanci Jaka Slewah ya sang Jara Sanda den dusi kalian banyu gege dadya dewasa gagah prakoso kalamun Cinandra gumricik solahe gegirisi
Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mahayik berlatialah ya Biung anapa ngger Jara Sanda miturut kandhane Biyung Jara Sanda iki mung anakmu pupon mung anakmu angkat lah banjur wong tuaku sing sejati iku sapa blakakno Biyung Jara Sanda piye mangerti ya kowe kuwi sejatine dudu anakku nanging kowe kuwi putrane Lalendra ing Magadha jejuluke Prabu Briyudrata. Prabu Briyudrata iya. Lah yen ngono sejatine aku iki anak ratu. Iya, kowe kuwi putrane Nalendra Jara Sanda. Ewadene ibumu ana loro, ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati. Yen pancen aku anak ratu, kenang apa aku kok ora mapan ana kraton, malah mapan ana ing tengahing alas Kanjeng Ibu. Amarga biyen lairmu ora wujud manungsa lumrah. Lairmu mung wujud separo-separo. Ya kuwi bangkean munggah kang sarta bangkean mudhun. Satemah lingsem atine Prabu Briyudrata isin kalamonta duweni anak sing mung separo-separo. Tumuli kowe dibuwang ana ing tengahing alas. Ing pengajap kowe bisa tumekaning pati. Nanging Gusti isih ngayomi kowe Jara Sanda. Gusti isih ngayomi kowe. Lumantar uluring tanganku bayi tak rumpaka. Bayi tak rumpaka dewasa dadi kowe Jara Sanda. Latialah. Wah. Montab lergina tap duka yayasin nipi jojo bang mawinga-winga wengis yang satelek ora pantes urip sing jenenge Briyudrata ing atase manungsa nanging babar pisan ora duweni rasa kamanungsan mentolo marang nasibe anak lakon tak poteng-poteng biatange Briyudrata setan. Briyudrata iki sapa iki? Ana menungsa kok rupane kaya MC mau sore. Dijedhek sik lakone dalange. Sapa kowe? Aku Tumenggung Reksa Praja sing jaga negara Magadha iki. Aku goleki ratu Gustimu sing jejuluke Prabu Briyudrata.
Kowe golek ratu Gustiku arep kok kapake. Arep tak pateni. Lho. Apa dosa kang sarta kaluputane ratu Gustiku Prabu Briyudrata nganti kowe tegel tega bakal mateni sinuwun Prabu Briyudrata? Ora usah kakean bebangal. Yen isih kepengin dawa umurmu, isih kepengin nyawang soroting srengenge, isih kepengin ngemut legining gula, nyimpang ngiwa utawa nengen ora samelu cereng poleten kebul atengen. Sapa wae sing ganggu katentremaning negara Magoda musuhe iki tumenggung reksa praja. Wae latialah bosen urip kowe bangsat. Hei. Ayo, kantemo. Hei. Hei, wah, utiar kowe. Hei, wah, hei, hei, oh, ayah, hei, hei, oh, iki ratune. Iki sapa iki? Wanuh wani ngrusak katentreman ana ing negara Magoda kene. Jenengku Jara Sando. Mestine kowe ora lali. Mestine kowe ora pikun. Biyen kowe nate mbuwang jejabang bayi kang wujude mung separo-separo. Iya. Anake saiki wis diwasa, anakmu saiki wis gedhe, jenenge Jara Sando. Ya aku iki. Ayo, arep opo kowe? Oh, anakku. Anakku. Oh, anakku wong bagus. Pun Rama nyuwun aksama ya nggir. Pun Rama banget ngunjuki rasa syukur marang purbaning Gusti. Awit anakku wis dewasa kepara gagah prakosa prawiring yuda. Pun Rama wis ora pantes rumangsa dadi ratu. Ngendhaleni kendha kencenging negara awit aku ngrumangsani nata keluarga wae aku ora bisa. Mula kanggo srana panebus sing dosaku aku bakal lengser saka negara Magoda kene. Tumuli kowe anakku bakal tak wisuda dadi ratu mapan ana negara Magoda iki. Piye? Aku mbokon dadi ratu. Ora sah kok perintah calone ratu ana Magoda ki aku. Nanging aku gelem dadi ratu. Aku gelem dadi ratu ana kene. Yen mbok wenehi pisungsum, yen mbok wenehi bebono, gumlundunging diasmu Briyudrata. Ah!
Hei! Tak beset kulitmu kowe. Wah! Mutiar kowe ratu elek. Bapak biangsat kowe. Jiwa mancing. Yaksa Rupane sedeng nalendra yaksa alaku kang malwali ingkang Mutiar kowe wong tuwa ora urus tak beset kulitmu dadi sewalang-walang kulitmu bakal tak dadekne tambur tambur mau tak jenengke tambur Kiai Gurnito tambur Kiai Gurnito mau bakal tak papanke ana Gunung Setyaka sapa wae sing bakal mlebu ana laladan Magoda tambur iki mau bakal muni dhewe tanpa ditabuh iki Ratu Anyar Prabu Jarasandha. Wiwit dina iki negara kene bakal tak salini jenenge dudu negara Magoda nanging negara Giri Bajra tegese kekuatan sing gegirisi kabeh rakyatku kudu nyembah marang Sang Hyang Ludra ya Bathara Kala aku duwe gegayuhan bakal utawa mbleh ndase ratu satus negara kinarya wujud bektiku marang Bathara Kala sesembahanku upacara sesaji kuwi kena winastan sesaji Ludra kanthi cara aku nganake sesaji Ludra iki Jarasandha bakale bisa ngrangsang bumi. Jarasandha Ratu Gondang.
aduh Bathara Gung kang amurwa bumi mugi keparenga paring pangan saka marang kawula kang bisa pilih jatuh ramayakti umat bisa nampak nugrahane iki aku kang jeneng piniji bekti marang kang pinunjuk tutup marang guru lami putra eka Yayang Agung Lepon Mani Agung Setia Bini Berita Amdat mangkya darajating praja kawuryan wasunyaruri Rurah pangrehing ukara karana tanpa palupi asilar silas tuti no sarjana gelu kalunglun kala tidha didem tandaning dumadi mekaten Yayi selaras kalian Yayi Puntadewa sak Pandhawan ingkang kepengin ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau pranyata punika gegayuhan ingkang sae gegayuhan ingkang luhur lah ewadene syarat cacahipun wonten 3 syarat 3 kala wau kedah dipun sembadani kalian Yayi Aji ing Ngamarta dalasan para kadang Pandhawa
Syarat ingkang angka setunggal punika inggih kedah dipun rawuhi Brahmana cacah 7 ingkang gentur tapane manteng semedine sinaket kelawan dewane punika syarat ingkang angka setunggal. Lah syarat ingkang angka kalih kedah dipun rawuhi ratu utawi Nalendra 100 negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata suta minangkani undanganipun Yayi Punta ing Amarta. Ingkang angka 3 ewadene ingkang pungkasan syarat ingkang pungkasan angka 3 nuwun inggih kedah mawi tumbal utawi pangorbanan wujudipun Ratu Angkara Murka maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mateni utawi mejahi ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat 3 kala wau saged dipun pinangkani tartamtu jengandika Yayi Prabu Puntadewa kang sarta kadang para Pandhawa saged ngadani upacara syukur wonten ing purbaning Gusti Hyang Maha Kawasa ingkang winastan sesaji Raja Suya Yayi. Permara reh mangusamya ngambrengeng kadikaronaning kaswasiring marga Hamalatgung. Ore sang ganda mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto bung lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan wonten dirata makta pedhot ing mantilan lagi cawawan sabda ora kang sumewa ramane dole gegering pasewakan Amit pasang Kalimantan B pisawanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang-tawang. Pangapunten ingkang agung, kula ingkang lemah bengkah nyela-nyela marak mangarsa wonten sringgil menika. Nyuwun sewu. Sang Prabu panjenenganmu iki sapa? Kula menika Nalendra wingking saking Praja Arga Bentar, Sudi Amastani nami kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa inggih. Sang Prabu Hamsa kersane mrene ngaten mugi kawuningan negari kula Arga Bentar ing ripalenggan sakmangke nembe nandhang pacoban saking Gusti ingkang akarya jagat wujudipun pagebluk mayangkara larang sandang kelawan wastra kula antuk wangsit saking dewa
negari kula saged waluya jati-jati temah nirmala saged pulih kadidene winyuni waton tinenggan wujudipun pusaka ingkang naminipun Jimat Jamus Kalimasada. Kula tokak takoke wong sapa sing duwe wujuding Jimat Jamus Kalimasada? Ndek enek sing roh bareng kula buka internet Mbah Google lah niki. Tinemune jebul ingkang kagungan wujudipun Jimat Jamus Kalimasada mboten asanes namung Prabu Puntadewa nalendra ing negara Ngamarta. Menapa leres punika paduka ingkang naminipun ingkang jejulipun Prabu Puntadewa. Pancen bener Sang Prabu ya aku iki sing jenenge Prabu Puntadewa. Lah cocok menawi makaten dipun keparengaken kula ngampil wujudipun Jimat Jamus Kalimasada. Nek kepeksane kudu dituku sarana dhuwit sisan gawe kula takoke regane pira tak tukune Kalimasada ora sanggo nyang-nyangan langsung kula bayar kenceng. Menawi dhuwit sing kula beta kurang mangke kirangipun saged kula transfer ngoten. Pripun disilihke napa mboten? Menawi mboten disilihke kula tuku mangkandha regane Kalimasada pira? Werkudara iki sing bisa nyauri kowe Yudi. Rangka hanggra sesumbar lindhu bumi gunjing kumaluduk guntur nyotuk umup kang doloni Hamsa kula wonten dawuh lekno mripatmu jerengen gobokmu wis weruh karo aku durung dereng jenengku Werkudara ya Bimasena. Pun nate krungu jenenge ning ketemu priyayine nggih nembe niki. Syukur bagi sewu. Kowe tekan kene. Nggih. Jare kowe arep nuku Kalimasada. Nggih. Pira regane Jimat Kalimasada? Badhe kula bayar kenceng. Badhe kula bayar kontan. Tenan lehmu arep nuku Kalimasada. Saestu. Tiwas kebeneran pancen wis pirang-pirang dina iki Kalimasada lagi tak tawak-tawake wong ora ana sing ngenyang. Kowe iso tekan kene. Mula kebeneran Kalimasada pancen arep tak dol. Lah dalah ra apa to? Ya mula kang suwi. Yen kowe arep nuku Jimat Kalimasada, kowe kudu nuhoni apa kang dadi syarat saranane. Syaratipun menapa? Perkara nyang-nyangan regane Kalimasada aja ning kene. Lajeng enten ana tapel wates negara Ngamarta lan aku njaluk paseksen. Punapa paseksenipun Raden Werkudara? Nggonmu nyilih Kalimasada kudu mawa paseksen. Prajurit segelar sepapan sing sikep gegamane ngaprang. Lho, paseksen kok prajurit segelar sepapan gelem ora gelem syarate ya kuwi. Nek ora gelem Kalimasada tak dole ning wong liya. Nggih, mboten napa-napa. Dados kula kedah nengga wonten tapel wates negara Ngamarta. Teng mriku mangke nyang-nyangan babakan regane Kalimasada. Lho, kok mboten nyang-nyangan dateng mriki mawon? Engko aku ora iso njupuk bathi. Wis kuwi sing dadi syarat-syaratane. Siji, enten ana tapel wates negara Ngamarta. Loro, prajuritmu samapakno. Nggih, cekap niku. Cukup. Menawi mekaten kalilan kula madal pasiran kota wonten tapel wates Praja Ngamarta. Sinuwun Prabu Puntadewa. Parenga kula nyuwun pamit. Ya Sang Prabu aja ninggal duka lan prayoga. Raden Werkudara kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Aja nganti kaya bocah cilik enten ana tapel wates negara Ngamarta karo nggawa paseksen prajurit segelar sepapan. Sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Stinggil Negari Ngamarta. Kula nyuwun pamit badhe madal pasilan. Ya ndang minggato tak dongakne lepas paranmu jembaro kuburmu ya Sang Prabu. Hey!
Miteng Kresna kakangku. Kepriye Yayi Werkudara? Apa Hamsa saka negara Arga Bentar iki mau sing dadi kurban sesaji Rajasuya? Dudu. Hamsa iki mau mung kongkonan. Dene sing ngutus ya kuwi ora ana liya kejaba Ratu Giri Bajra jenenge Prabu Jarasandha. Lah, Prabu Jarasandha iki bakal nganake wujuding upacara sing jenenge sesaji ludra. Bekakak utawa nyembelih ratu satus negara. Malah dina iki Prabu Jarasandha wis kelakon ngunjara ratu 97. Lah, sing dadi genepe siji Yayi Aji ing Amarta, angka 2 panjenenganing sun pribadi lan angka 3 Kaka Prabu Baladewa. Edan aku melu hitungan. Inggih Kaka Prabu. Wah, ngerti ya ngono. Hamsa tekan kene tak gecek mau-mau. Sabar Kaka Prabu, sabar. Lajeng punika kedah kados pundi pamrayoginipun Kaka Prabu? Yayi, Gusti sampun paring pituduh kang sarta pepadang. Boyo sinten ingkang dados tumbalipun Sesaji Rajasuya? Inuwun inggih punika Prabu Jarasandha sak antek-antekipun. Kaka Prabu, sawergung asirajan momongso bareng Kaka Prabu murih pamrayoganing lampah. Nun inggih, kula badhe ngrumiyini lampah budidaya murih jangkeping Sesaji Rajasuya. Sumangga kula dherekaken Duh Kaka Prabu Bimasena. Piye? Pranaan Pandhawa aja nganti keri ya, Di. Yen iki mengko ana moganing lelakon kareben para tarunaning negara Ngamarta sing jumangkah kang sarta kemrembyah Dimas. Mestake dawe Kresna kakangku. Gandanya sekar gadung. Ben kambang, kembang ero. Esu arum ya kaya kaki. Usul mengan sumabun, sumabun ing jaga. Kata Dian Bratasena Kampo poleng Bang Bintulu Adi
sarira ngamula tumangga dek wok simbar Jojo yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu maris anakku kabeh Antarja Gatotkaca dene bocah degling Antasena mara gage rungokno dina iki ana pakaryan kanggo kowe kabeh manunggal siji kelawan barisan Ngamarta Dwarawati lan Mandura amarga sajake Ngamarta bakal ana pasulayan Prabu Hamsa sakwadya balane wis ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta kowe dadi bocah nom-noman negara Ngamarta aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe ning pitakonane genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih satemah pepundhenmu para Pandhawa bisa kasembadan ngadani upacara syukur sesaji Raja Soyo ngestoke dawuh Rama Kyai Werkudara budhal dina iki pumrekang bala lumares budaling pramadya kuswa warna-warna busanane saking prawadya Prabu sana nira swarane rame gumuruh Indo ombake samudra Yo sang
tanpa waton